Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayon saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak seratanipun Suhindra kanthi ira-irahan jagone Drahun. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Srengenge wiwit rumangsang panase nanging merga wis ngancik mangsa bedinding hawane isih krasa adem. Gadon esuk sing disiarake radio Swara Tani suarane keprungu ngrangin mula saya nguja Drahun anggone lungguh leyeh-leyeh ing lincak pring sinambi ngakep udut. Apa maneh dikancani wedang teh sing tikum ning gelas lan wis kalong separo binarung kluruke sangga sekti sinambi kekiteran ing jero kurungan. Jago sing wis nate dienyang 3 yuta rupiah iku sajak golek tanding merga wis sawetara wektu ora diadu ning kalangan. Lamun pepiye Drahun gragapan kompreng bocah tangga dusun nyengenges karo lungguh ing sandinge. Drahun ngingsetake bokong. Ora wong ya lagi ngematne uyon-uyon kok. Oh, mulane kok asik. Kompreng ngrogoh saku heme rokok sing mung kari rengler dibanting ning tengah lincak. Saka ngomah apa saka mampir dolan? Saka ngomah lek pancen nglegake kok. Kumebule keluk rokok saka cangkeme kompreng gembuleng mulek-mulek. Wingi sore ana wong mara nanggonku jarene arep golek jago wadon. Celatune kompreng karo ngetekake awu pucuk rokok. Wong endi? Solo. Lah kono isih ana wong adu jago po. Jarene ya isih rame, Cik. Mula arep golek sing peng-pengan temenan. Drahun mantu-mantu. Nek sangga sekti arep didol ora? Wah, Drahun krekuan. Biyen nate dinyang pira lek kuwi? 3 yuta. Jarene wong Solo kuwi pira-pira arep, Cik. Drahun mantuk-mantuk. Lah nek pancen regane tekan alung didol telatune kompreng semu nglembuk. Hehe. Nanging suwae isih eman-eman, Cik. Kompreng nyedaki sangga sekti jago ules wiring gali iku banjur sirak-sirik karo ceker-ceker lemah terus keluruk. Tangane kompreng banjur meteti si sangga sekti. Drahun ora mingset saka lungguhe kepara malah nyandak gelas diseruput isine. Dalikem bojone Drahun sing gawa wedang segelas kanggo kompreng melu namatake sirike si sangga sekti. Dianjuk Mas kompreng. Oh, nggih Le, matur nuwun. Kono nek tekan 5 yuta tukunen. Wah, kan tenan yo sing betah tiyang tebih kok. Oh, tak kira kowe sedulur ngendi kuwi? Solo nginjing rak mriki. Drahun nguntalake tegesan karo nyeret randal nyedaki kompreng. Ngerti dicedhaki Drahun sangga sekti jegrakake ulune karo ngelunjak-ngelunjak. Wis menang ping pira lek kuwi? 16. Wah, kompreng ndodok. Wis tau ngerti jagone koping? Kae lho, Cina Magelang sing tumpakane es kudu. Durung. Wis tau mateni jago 10 Cik. Oh, kabeh tugel ndase sepisan
dipendel klimpruk pokoke. Drahun mantuk-mantuk, sarung sing mung dibesualake semu melotrok klangsreh lemah, terus diunjukake ketuk ngisor dodo. Sesuk aku mrene manah ya, Lek. Sakarepmu, ning esuk wae mergo awan aku arep lunga. Walah, sing butuh pitik kuwi tekane ya apa? Durung omong, Cik. Apa sida lan orane aku SMS ya, Lek. Lah nomor HP piro? Aku ora gablek HP kok. Oh, zaman saiki kok ora duwe HP. Karang ora kuat tuku, Cik. Duwite kalah karo SPP-ne anake. Ya iya. Apa malah sesuke aku sedina ning omah. Ya, paling aku rene jam 10-an ya. Heeh. Kompreng mancal sepeda ontele melayu ngidul. Sawise kompreng ora katon buntute, Daligem nyedhaki Drahun karo ngukuti gelas. Lah, arep kok celake piro jagungmu, Pak? Paling sethithik 5 yuta. Iku wae isih eman-eman, Cik. Nek wis oleh gantine mbok menawa. Daligem ora sambung, mung delok-delok Drahun nyawang raine sing wadon karo semu ewa. Kok saja Drahun jawil tangane sing wadon, nanging Daligem tetep njeglek. Karepmu kok kon culake piro? Jarine isih eman-eman didol. Wong ya durung ana gantine kok ya. Nek aku ala wong didol, Pak, kena kanggo nyarutang. Utange wis numpuk pirang-pirang, Cik. Kamangka isih kudu arisan pirang-pirang nggon. Durung ana jagane. Nek arep ora mangkat riko mergo wis oleh dhisik lan mestine bisa padha diglendengi. Nek mangkat ora ana sing dienggo mangkat. Drahun unjal ambekan, sirahe ditorokake ning lendian lincak. Udute sing wis meh entek diserot mantep. Keluke disebulake ngusus menyang langit kobong. Meta bunderan renteng-renteng. Swara radio dicilikake. Lah golek utangan dhisik ora bisa apa? Walah, nek saben dina golek utangan, raine arep diseleh ngendi? Suwe-suwe isin to. Nggone Bu Guru wetan kono duit arisan sing dak utang durung tak sahur. Nggone Yu Arjo Kambil durung ana sing dicicil. Nggone warunge Slamet wis pirang-pirang bungkus rokok durung dibayar. Terus nggone Bakul Idran welas olehku njaluk blonjo kae durung diitung, kamangka wis numpuk pirang-pirang, Pak. Drahun ngrungokake suarane bojone karo liyer-liyer. Daligem ngingetake raine bojone, terus radione dipites. Lho, kok malah dipateni? Gek dirungokake kok. Teladune Drahun karo jenggelekake sirahe. Tombol radio dicetekake maneh. Suarane semu digedhekake. Lah, tak kira wis turu, Cik. Daligem nyengenges. Wong mung laye-laye kok diarani turu. Drahun glendengan. Daligem nyangking gelas menyang pawon. Pikirane Drahun mubeng-mubeng. Pancen saploke pasaran sepeda ontel tansaya amem, rejeki nututi seret. Menawa biyen maklaran sepeda bisa kanggo pagawean pokok, saiki wis ora bisa dijagake maneh asile. Dasar sepeda wetan beteng papane mlangruk dina pasaran legi karo pohon kae saiki saya amem. Saben pasaran bisa medhot P1 wae wis bejo. Ya saploke kredit sepeda motor syarate gampang lan bocah sekolah trimo numpak kol tuyul katimbang numpak sepeda. Pasaran pit ontel saya sepi. Para maklar pit ontel sing duwe pawitan banjur padha pindah bau. Ora gablek modal, bisane ya mung ngersula pasrah. Cilokone adon-adon jago wae uga saya sepi merga kerepe ana grup yokan saka Polres. Kamangka tumrap awake dhewe
ngingu jago adon sinambi maklaran kuwi rasane pas. Drahun unjal ambekan landung. Ketuk dina sing ditemtokake, Drahun wis adus wiwit esuk. Semono uga Sangga Sekti wis ditusi wiwit biar Raina dipakani sego anget campur pelet lan jagung. Dasare senajan dina legi nanging sapa pasar saiki ora bisa dijagakake oleh nyekel dhuwit marai arsarasen trimo nunggu dinane lan kompreng. Sapa ngerti menawa awak lagi arep bejo, Sangga Sekti bisa dituku 5 yuta rupiah. Rencanane duit semono mau arep dienggo tuku pit sing member, banjur turahane bisa kanggo nyarutang. Lah wis jam 10 kok durung ketok buntute, Pak. Aloke Dalikem. Biasa to Gem, jam karet mengko ra yo teko. Drahun glayem terus ngelih kurungan menyang papan sing luwih edung. Arep madang dhisik apa piye? Mau durung sarapan to? Gampang mengko wae. Wedangi wae jogen, ora usah diwenehi gula, paitan wae. Ya. Saka kaduan keprungu gembrepete motor, suarane kaya blarak diseret. Drahun ingu-ingu mbok menawa motore kompreng boncengake Cina. Kecelik jalaran sing liwat Sarja bakule kambil sing asring nebasi ing dusune. Kelapane wonten sing garing mboten, Le? Celuluke Sarja karo isih metengkreng ning sadel. Ora ana, Jek. Drahun mangsuli sak penake. Kamangka wit kambil mburi omah wis sesasi ora diapek. Dalikem jedul, "Ana, saiki regane gek apik to?" "Nggih, ning nggih mung cekapan kok." "Ketuk 1000 sing gedhe." 700. "Ya ora aleh to. Wingi aku adol wis 900 kok." Sarja ora wangsulan. "Piye?" "Nggih, 700 niku, Lek. Pun mangke nek sing ageng kula tambahi 800. Walah, kok kacake wakih. Sarja medun saka sepeda motor. Drahun semu ora gape. Batine semu nutuh bojone, mbok yo diantekake nganti ketuk regane. Jalaran nek mengko duit oleh adol jago wis ditampa, duit oleh adol kambil dirasa ora misra. Nanging Dalikem ora peduli. Sidane Sarja ngangkut kambile sing cacahe 7 uwit ning mburi omah. Dienteni nganti sore buntute kompreng ora mecungul. Drahun mlebu metu omah, atine ora jenjem kemrungsung. Janjine kompreng wingi kae ra dina iki to ya, Gem? Embuh, aku rak malah ora ngerti to. Ngertine nek arep teko dina iki rak malah kowe. Drahun japluk, batine grundelan. Rumangsane Dalikem metu ngerti anggone janji kompreng kok malah kondok ora ngerti. Paling sesuk wis samene kok. Ya embuh, nek teko sore-sorenan ya bisa to. Solo rak ya mung cedhak wae. Nanging ketuk surup tetep kompreng ora katon. Kana ditanjakake wae ning omahe kompreng. Katimbang mung mlebu metu ngomah ora jenjem kowe. Wis ben sesuk ra ya ora apa-apa. Kandhane Drahun karo ngiring Sangga Sekti menyang jero omah sing wis dipadangi lampu neon 20 watt. Nganti ketuk seminggu kompreng tetep ora mecungul. Semu gregeten Drahun goleki kompreng menyang omahe. Jen njaluk disuwek cangkeme cah kuwi. Kang Senan kok ora tonjo-tonjo. Glendenge Drahun karo ngetokake pit. Ya, usah nyuwara kasar, Pak. Kabeh isih padha wutuhe kok. Jagomu isih wutuh, semono uga duwite kono ya durung kalong. Mengko ndak malah salin bubukan. Drahun ora mangsuli, mung terus mancal sepedahe dikebut banter.
nyuwun ngapunten le, wong nggih saweg wau cinane paring kabar ngendikane mboten siyos pados sawung, Dik. Hah? Drohun ngowoh. Saniki rak saya usum flu burung to le, ngendikane ndrawasi beto ayam saking daerah sanes, mangke ndak bekto virus. Drohun mlaku metu marani pit sing disendhekake wit gedang, kompreng ngetutake metu. Nek kowe dhewe apa ora butuh? Nek karo kowe wis bayaran 3 juta wae. Mboten le, nek angsal 100 pun kula blehe. Drohun ora segu, mung terus nyengklak sepedahe tanpa pamit.